السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه La haula wa la illa billah amma ba'da Para alim, para ulama, para kiai khususipun sesepuh Yayasan Al Munawwarah ingkang kalau hormati ingkang kalau hormati panjenenganipun Bapak Doktor, Kusnadi selaku Ketua DPRD Jawa Timur. Sing buatan kebayang ternyata Pak Kusnadi ini mau lamongan. <laughs> Oke. Okay. Pak Kus ternyata mau lamongan, Masya Allah. Berarti mau lamongan ini sekti-sekti. Uh, saking TNI Polri, yang kalau hormati, setuju warga masyarakat, bang bau, engkau kalau hormati, alhamdulillah. Dalam niki, kita panjenengan Stoyo sakit sarang-sarang, lere acara. Apa? Khaul. Haul. Khal. Khalipun Haul. Haul. simbah kiai Abu Khairi. Nggih. Ingkang kaping pinten? 38. Oh, berarti tahun 9

80, 80 tahun 84 berarti sekitar tahun Sangangatus lahir pun sekitar Sangangatus, yusap, sangangatus gitu. tekaken, NU Bang Bau. berarti termasuk Tasih muridipun Mbah Hasim yeah. oh. termasuk Baqolil termasuk Mbah Hasim. komplit. Berarti bejo sampean ketunggon ulama ingkang tasih menangi Ulama-ulama awal pendirian Nahdlatil Ulama. Itu Sebab apa? Sebab apa? Sebab, ini suhunya saja mawon. Suhunya biasa, kerungu betul. Mungkin juga ekonya ne saja, teman-teman. Kaya dangdutan. Oke. Berarti penjenengan tesih menangi generasi awal pendirian jamaahnya Nahdlatul Ulama. Ego. Nek kaya kula niku pun pun mboten semerep. Kula kali Yai Anwar niki niki, Yai Anwar. Ini. Monggo, monggo, monggo. Kulau kali kiai Anwar nih, Nih ku rincang kulau mondok nih. Mulau nih ku sing e eh, piek, Asli nih kulau pun buatan kira-kira wakdal. -kira. dalu niku ku, Kulipun Babrohim Asmoro Kondi. niki dalu Dalu niki halal bihalalipun kagama Jawa Tengah kali gubernur Jawa Tengah dalu niki kula niku ra isa kudune niku kula nyanggupi Kyai Anwar itu. abot ini gue konco soalnya. Jadi mesti ini dalu niki gula dulu teng Jawa Tengah. Abot, angge halal bi halal itu Pak Gubernur. Tapi gue wes kadung janji karo. Ya Kayaan mas. Padahal rencananya aja tak rubah esok. Sebab binjengi injeng niku. Kulo niku kudu dongengi demonstran tahun angkatan 98 benjing niku seluruh aktivis 98 niku kumpul teng Jogja kula sing kebagian dongengi tentang kebangsaan tapi bot-bote kula niku di kanca luar niku bot-bote niku tadi ya wis niki tamu kula niku mbon nempeng Untuk acara besok se-Indonesia niku pun ngumpul. Pur 1000 wong. Tak takoni wis ngentekno beras pira. Criyane sekintal luweh pun tek niku. Pitik pun. Lah berarti wah. Pot-pote kula niku kanca Nah. Maksud kula Kulo Kiai Anwar niku pun buatin semerep generasi awal. Kulo kali Kiai Anwar niku nate mondok sareng dateng Kyai Maimun Adnan, teng bungo, bunga gresik, sampurnan. Nah Kyai Maimun niku santri langitan, santri langitan dia termasuk santri lasem. Lah niku nembe santrinipun Mbah Hasyim Asy'ari as ngoten lho. Lha Mila khol niku penting. Sebab akhire awak dhewe niku ngertos. Cara dadi wong Islam niku pangkate pangkat apa, Sebab Wong Islam niku ya ana pangkate. Pengikut Rasulullah niku ana pangkate. Pangkat sing paling dhuwur niku ya kancane kanjeng Nabi niku. Niku sing paling dhuwur niku ya kancane Nabi sing urip bareng kali kanjeng. Lha niku niku top niku. Ana jenenge Sayyidina Abu Bakar, Umar, Usman Ali. Ning mboten wong bang baon niku. Dadi Kanjeng Nabi niku diutus kalih Gusti di Allah. Niku mboten teng mriki. Tapi teng Mekah lurah. Teng Mekah. Mila sing petuk Kanjeng Nabi niku nggih wong Mek. Wong <coughs> Mekah. Mila jenenge Abu Bakar, Umar Utsman Ali ngono. Mbutine nten. Sahabat tok terus nambine Kusnadi ngono iki butine nten. <laughs> mugia ngono iki butine nten. Nginge. Buti Nginge. ngono nggih. Iki butine nten. generasi pertama sing panggih kali Kanjeng Nabi Uniku oh paling enak niku ora perlu ora perlu debat fikih ora perlu kajian salat mboten apa-apa karek nyonto Kanjeng Nabi penak to Kanjeng Nabi jenggotan, nyonto jenggotan. Kanjeng Nabi misalnya jubah pendek nyonto pendek diulang langsung diimami Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi Allahu Akbar murine melok Allahu Akbar paling gue make tulah tulah yang udah. soha, sohabat. Nah, Rasulullah ini gue menungso, akhirnya si, si Nah, saat sampunnya Ajarannya Rasulullah ini kita terus kali soha, sohabat. Nah. Akhirnya kabarnya kanjeng Nabi ini sampai tiang tiang kabeh niku terus akhirnya pengen derek kanjeng nabi. tapi kanjeng nabi sedo nameng kepangge kali murite kanjeng nabi nameng kepangge kali sahabat akhirnya tiang niki derek nabi neng buatan pangge kali kanjeng nabi kepangge kali soha sahabat nah tiang niki sing diarani tapi ain tapi ain oh. sore nuwun aja akeh eh suguhan paling bener niki Biasanya kula nek ngaji disuguhi larutan kula paling mangkel iki suguh larutan niki rumangsane kiai iki panas dalem <laughs> kadang disuguhi apa pokari rumangsane kiai iki kurang cairan

lah tiangnya itu nih disebut tabi'ut tabi'in penderek e penderek pengikutnya pengikut. Sak sampun ibu diku tabi'in sedo. Wonten tiang pengin derek nabi nih urah nah, perlu. Lah niku ku perlu e kali tabi'ut tabi'in penderek e penderek. Akhirnya tiang nih jaran nih tabi'ut tabi'ut tabi'in penderek e pendere e penderek. Terus kira-kira wong bang bau nigi, Ini jenengnya apa kira-kira. giro -kira. lawes, tapi on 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 tapi wong, tapi e, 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 wong, tapi wong, tapi wong, tapi wong, Akhirnya wong, tapi Dewi ngaji. wong, ternyata awak dhewe iki pendhereke Kanjeng Nabi sing panggonane ning Bangbau petuke para ula, ulama. Dadi kelasnya e awak dhewe kelas muridnya e ula, ulama. Ya beda kalau kelas murid na, Nabi. Muridnya Nabi diundang salat, ngoten ya. Allahu, Akbar Allahu, Akbar, Allahu Akbar. langsung teko. Para murid ulama Bang Bao. Diundang salat tesiteng sawah. Tesi angon wedhus. Akhire kiyaine, ya ya wis penting isik wektu salat zu du, dhuwur, akhire mundur ngenteni murid ulama diteni tekan setengah lu loro. Allahu Allah Akbar, Allahu Allah Akbar. Dengke. Aing ngono dewe Terus reng teko. di akhire kiai ya, ini ya sabar ngenteni robana ya robana. Put pula balik robana dolamna. Isih teko-teko. Kau oh, no takut siji, ngarep mejet, rokoan. Ini <laughs> kia ini sabar, sabar. Tomboh ikuli bon, hati, ikulimu, sawernane. Akhirnya, orang pegel hati ini yang nambah hati ini. Tidak tegak-tegak, orang itu kepegelan, itu itu gering-gering, tidak tegak-tegak. Ini baru mendidih. tiu rugi jangan anjang ke cerwanate. Lho. Sekedhik niki tetes gambaran. Nggih. para ulama niku mulang wong kok beda kadang karo ulangane langsung kanjeng? Nabi. Solate tesih padha cara ngundange siji. Lha iki lha. nek ora ati-ati wong sakniki kadang dolali. Muride ulama gayane kaya muride na Rabi wong sung jinggotan. Katoke cingkrahang. Allahuakbar mendino ngono. Lha iku wong sing zaman Kanjeng Nabi waladzina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Wong sing bareng Kanjeng Nabi iku galak karo wong ka. Iku sing bareng na Nabi. Nyasae mulane kok itu perang. Kanjeng Nabi aja ngobong gereja. Kandhani, aja mateni wong tuwa, aja mateni cah Cacili, perang niku wong ana nabi asyda walal kuffar iso dijaga lah saiki ra ono nabi ora ono, ono perang ya ngobong re cerone niku bedane mlakno ati-ati sampean wong nek ra ngerti pangkate niku repot re, Lah mulu akhire para ulama gawe hal ngene iki cek eling sampean niku pangkate murid e Iye iki. Eh khairi. Khai wong Bang Mbah. Bang Mbah oh, ngame yayasan Al Munaw. Wah roh. Cek roh. Sebab saya suwe-suwe wong sane iki kadang lah lali. Ngono. Dicak khol, moh ora ana Kanjeng Nabi ora khol, ngono ngono kae. Ana ngoten niku tembang pau. Ya penting ora sampean dengan, dengan, dengan Kesinan, mencari bahasya, mencari bahasya. Bahasya. ini. Lawat dewi ini ku murid kiai khairi, kiai khairi ini ku pun muridnya mbah Hashim, bahko, mbah Khalil. Siapa ni so bayang no, mbah Hashim ni ku murid mbah Khalil, yo murid mbah Soleh dah darat, ge. Lah termasuk Bapak ipun piamba, ni ku guru ni mbah Hashim asa, asa hari mbah Hashim. Lah Mbak Asim ini diulang Mbak Asyari, Bapak Erien. Lah Mbak Asari ini kok diulang guru ini pun Mbak Khairon. Yang berwa dati mereka. Mbak Khairon diulang kali Mbak Abdul Wahid. Teng Solo, tiga. Ngewengen aneh kulokoli kali Bupati Solo, tiko. Mbak Abdul Wahid ini kok diulang Mbak Abdul Halim. Teng Boyolali mereka. Sampai kuburannya natau orang. Lah Abdul Halim ini kau diulang kalian bah Sufyan teng tuban, bah Sufyan ini kau diulang kalian bah Jabar teng gelirep tuban nih kau, Jabar ini diulang kalian bah Abdul Rahman teng lasem, bah Sambu, nah kalian tak urut nih, bah Sambu diulang kalian bah Pangeran Beno, Beno bah Abdul Halim. Mbak Benowo diwulang ku diulang kalian mbak, Cokrojoyo sunan ngegeseng. Sunan ngegeseng ini ku lagek muridnya yang sunan kali Jogo. Sunan kali Jogo muridnya sunan bo? bonang. Sunan bonang muridnya Mbak ngam? Ngampel. Mbak Ngampel muridnya Mbak Ibrahim Asmara kondi. Babrohim asmoro kon di murite se Jumadil kub kubro se Jumadil kubro murite Syekh Muhammad pasai mereka pasai Syekh Muhammad murite pun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa Syekh Ahmad Jalaluddin murite Syekh Abdul Malik mo Mongol Syekh Abdul Malik murite Syekh Alawi Amil Fakih saya Alawi amil Faqih murid Said Ahmad Sohib, Mirbat, saya Mirbat murid saya, Ali Khalik Qosam, Saya Ali Khalik Qosam murid Said Alwi. Said Alwi murid saya, Muhammad. Saya Muhammad murid Said Alwi. Saya Ali murid Said Ubaidillah. Saya Ubaidillah murid Said Ahmad Al Muhajir. Said Muhajir. muridipun Isa murid Said Isa murid pun Said Muhammad, murid pun Said Ali Uraidi. Said Ali Uraidi murid pun Said Ja'far Shadiq. Said Ja'far murid pun Said Bakir. Said Bakir murid pun Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin murid pun Sayyidina Hasan Husain. Sayyidina Hasan Husain diwulang kali Sayyidina Ali. Lah Sayyidina Ali niki sing mondok langsung teng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo. Boten lho. Lah mu, mulo awak dhewe niku diulangi khol. Sebab kangge tiyang ingkang betake iman Datang kita panjenengan sedaya niku duwe hak didonga dongake walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina ladzina sabaquna bil iman wong sing teko ngguri niku dongakno sing lungguh dhisik sing gawa i iman lo niku la mula awake dhewe niku sing gawane iman dong no, di dongakno dikhali la sak niki kanthi nah, tiyang boten khol sebab napa? Orang ora duwe guru-gurune langsung Quran sun sunah mul khol perpustakaan Loh ini ku pindah mula, ahli sunnah wal jamaah, ini ku berjenjang. Oh, ada yang berjenjang, mula ini ada yang tidak berjamaah. wal jamaah, tidak ada yang berjamaah. Loh mula, kita panjangan setahun ini, tidak ada yang berjamaah. Saya Nek murid itu, Mbah Hashim, dia berperang dengan orang lain. Orang sampai kepengin gendera mawon perang karena pengen punya simbol harga diri bang bangsa mulo mbah hasim budal teng surabaya sak murite merebut merah putih untuk apa untuk merebut harga diri bang bangsa lah awak dhewe wis ora perang mek dikon kon ngene apakah begini ini nyembah bendera iki mboten wong merah putih direbut untuk simbol harga diri bangsa bukan direbut untuk disembah. sembah Mula hormat gendero ini kumboten nyembah gende gendero tapi meng, apa, menghormat harga diri bangsa mulo ono wong araning hormat gendero kok nyembah gendero berarti mbah buyu tegak melok per perang nuno, dulu karo. ingke munggah melo perangmu bolake banter dadu ya gak roh awak niku lah sak dhuwure bali niku lu perang niku nopo yo perang karo lan londo sik dhuwur mali zamane mbah tapi munggah maneh teng zamane mbah nopo mbah niki mbah benowo mbah benowo Mbah jaya Sunan Geseng lu perangine perang, perang. karo Portugis Portugis teng Selat Mala. Malaka Malaka dhuure meneh niku ya zamane seje zaman wali zaman anyaran Islam te, teko Zaman anyaran Islam teko urung rame ngeten niki jaman anyaran teko negarane tesih mojo paet niku negarane tesih mojo paet wali ngulange ya seje langsung ngarani kaya awak dhewe ngono saykhun ustazun dadi keplakine mbah mojo paet akhire kaya kula kiai apa saykhun ya dijenengi jeneng jo. Jawa akhire nganggo jeneng kiai Kiai. Ya ora opo. Padal kiai iku gak menungsor tok. Ana kebo ya Kiai Sla, Slamet, ana tombak Kiai Ple, Pleret, ana gamelan Kiai Guntur Ma, Madu. Tapi 500 tahun berikutnya sing menang sapa? Kiai Ha Haji. Ndeng ki kadang merga gandani. Zaman semono nek ngulang ya nganggo wayang zaman semono wong pancene wong Jawa niku senengane ndelok wa. wayang mulu sampai wong Bang Bau kula nek wonten kene Anwar yo ana wayangan neng rika cin wayahe zaman semonten wayang sampe sakniki nek isih ana sing seneng yo gak popo tapi ono sing gak seneng yo ojo oh, alok a ha. alok wong niku biyen karyane Mbah Puyut e Dek dhewe seneng ndelok wayang yo wayangan Cuman wayangi disalini seking wayang beber teng wayangku kulit wayang beber digambar kuatir gambar niki mang tasik zaman semonten tesih kuatir disembah mulo digaiki gambar wayang sing ora kaya rupane menung nungsa lho nggih ngene niku tesian gambar wayang terus mulai diulang sing maune tiang jawi niku Nek mati, sesuk urip maneh namini re ingkar ngasih. sementara islam ngulangi wong mati niku bablas nggih sesuk ditangeki teng yaumul mahmasar ya, mak, ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun innalillahi wa inna ilaihi zaman semono ya dijawakno carane jawakno urip aja lali sangkan paraning dumadi Dumadi supaya gak lali sangkan para ning dumadi wong biyen diulangi nem nembang nyanyi soale wong jawa iku senengane nem nembang hobi wong Jawa deku nembang. lunggo lunggo wero semut ya nembang Semut irengan anak kebobo kang nembang lunggo wero lentang y ning tawang ana lentang sahayu nembang bojone minggat nembang dang paliyo sri nembang lha sampe wong Jawa saking senengane nembang Sampai wong Jawa niku tembang ajaib sak donya kok ana wong duwe kecapa wong jowo tembang silit nggih de mok silit kuti ayo kan ayokan kendang jebol kawajib Lha iki wong Jawa ga duwe. Mula no akhire nembang. Lah akhire wong Jawa cek ngerti asal-usul sesuk wangsul dateng Gusti Allah. Gekke -gek tembang maca pa. pat. Nggih. Maca pat niku nopo? Wong urip kudu isa maca barang papat. Pa. barang papat niku nopo kancani nyowo sing medun ngalam do nyowo niku lah kawenan akhirat medhun alam nyot tampani niro roko roko kawenan nih wong tu wong tua, wo. mangan mungan mangan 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 ono sing tadi tae ono sing tadi umbel ono uyo ono sing, dati sing dati nutfah nutfah nutfah, nutfah niku disimpan teng sirat kodok nih Tansul pina miné nutfah niku mangke nutfah niku persis kaya umbel. Umbel niku nek penuh pengin metu, taek nek penuh pengen ngi ngising, uyuh nek penuh pengin nguyu. Ngu. Nutfah niku nek beg ya pengen nika. Ngene nika. Terus mangke nek bapak nek ibu dadake si siji dadas gumpal darah, dadas segumpal da daging. Lah nek wis dadi daging sekempel, getih niku wau, daging niku diiseni nya. nyawa, karo seri. Diassembling. Nggih, sangangulan rampung. Cencang otot dekno balung, bungkus kulit thukuli rambut. Nyawane ning jero metu. Begitu metu, ya sing ketok rogane nyawane ra ketok. Kesingi. Le nyawa ning jero, raga ning njaba. Raga tergantung sing gawe. Nek sing gawe pesek, metune pesek. Mungkin nek sing gawe bangir, metune bangir. Sing gawe ireng, metune ireng. Sing gawe keriting, metune kriting. Nek sing gawe wayu, ganteng niki. Engge nggih nggih lho nggih. Lha mula sampeyan nyawa niku kok mriko digeleh jeru raga. Sesuk wangsul malih innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha ngono iku mula wong Jawa cek paham kandhane. Nyawamu medhor niku kancane papat, maca pat, maconen barang pa. papat. Barang papat niku sebelah tengen. malaikat loro sebelah kiwa iblis lo loro. loro malaikat tugas sing gandoli nek menungso suara pelek iblis loro bakan bablasno menungso nek kepengin eh elek lha niku jenenge jin koren kale khafadha wong jowo cek paham kali para wali dijenengke sedulur papat 5 pancar lo mulo pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo ki Kiwo pengen buju ayu. Nek nganggo tengen mlebu masjid maca ya Rahman ya Rahim. I love you. Ora nganggo tengen, nganggo kiwo. Sing diwaca Sunan Matakaji hajiku jaran gu goyang yo I love you. Nggih. Terus nek misalnya pengen roso kuat sekti nek dilur tengen sing dijak macane napa? La haula wala quwata illa ila la nek kiwa sunnah mata kajianku Bandung Pondo asa pengen sugih nek tengen sing dijak ya fatakhu ya razak salat duha nang jerumas nah nek dulur kiwa sing dijak gowo pitik cemani monga gunung ka kami sugih lha mulo kiai kale dukun niku padha kiai dukun padha padange padha hebate pitek ilang takok kiai ya ketemu, takut dukun rata wadus, ya ketemu padha mawon. Padha padange cuman padange seji, sing sisi padange sentolop, sing sisi padange omah kok. apa golek pitik ilang ngangge sentola piye ketemu, ngangge belarak digendel diobong pitike ya ketem. Ketemu, ketemu. sentola peice utuh blarak entek ko. Doiku nang cara kitab Ihya bedane nur kali nur niku. Ndawula nak. Lemmu lo sampean niku, macaen barang Pak Papah niku tese zaman wali. Saniki wis do lali tapi berhubung kru, -kru wayang tak elingno sampean. Ngene niku, tembang macopat niku kalih para wali kang kawitan ke tembang Mas Kumam Mas Kumambang. Napa tembang Mas Kumambang niku? Kemambange nyawa mau medhun ngalam dunya. Medune nyawa fanfukhru. sambut ngapati mitoni wacakno Quran wacakno selawat ngundang kiai di selamat selamat di pitungulan petangulan selamat di soalnya nyawa ini ku ben anteng ya ayat Tuhan nafsul mut main aja tenang oh alhamdulillah aku merdun nang rogo sing isi kenal gusti Allah sak sambune tembang mas kumambang coro mau copat ini aku tembangi mi mijil bakal mijil lahir lanang utawa wedok nek lanang akeh koe wedhus loro nek wedok siji si la nek wandu siji setengah nggih <tuh> <tuh> okay. lho niku mijil la sasampune mijil tembange ikinan dicilik-cilik sangonono kanthi agama kanthi akhlak diwulanga ngaji lebok KTP KTP A ragelam ngaji satu nih ya cili cili ni kau ngaji bayar ngaji kok layangan ketok layangan ni ngaji kok mancing ketok pancingnya engkau bar ngaji tu kok nomen ngono dongke soalnya dia itu gasenga ngaji ki nanti sangonono kanti agomo kanti ah Akhlak diulang, ngak. Ira gelem ngaji sangoni ising nyel kaplo mulo tenggen kula cacing ora gelem ngaji atempiling bi wong tuane ra trimo tempiling sisan Galan loh kene wis bareng ngaji terserah nek wis ngaji jak nang Indomaret Alfamart monggo jak nang pasar man tapi nek pas wayah ngaji ora ono bahasa si manusia hmm nek tak tak soalnya niki nanti niku lolos ora sampean sangoni kanti agama kanti akhlak anak menungso kesusul tembang si sinom wis bakal dadi NOM mulai daplek. blek ayo nek wis ndap blek kena diwulang apa meneh nek wis bar tembang si menungso kesusul tembang asmoro Dono mulai ke taman asmoro, mulai jatuh cinta, saek kocing rasa cuk coklat ora kena dituturi yen selfie ngono tho le ngaji mah le ngerani pusing niku asmarandana niku la bocah nek tembangi gam. gam. gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai mbangun rumah tangga rabi Nihwis barabi tembangi dandangku, gu, Ketemu dandang pahit, ketemu gula lah, Lagi, untuk bojo bagus guanteng, Kaya bagus nadi, niku gula, lagi, Untuk bojo wis rupanya elek, Gak tahu ngaji, Senangan yang ramal nomor, Mendingan dihubur polisi, Pahit turibmu, Merasakan manis pahitnya kehidupan, niku dandang gula, La neve gula, tembange menungso ku jenenge dur durma wayahe berdarma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga wayahe mulang wayahe dadi pejabat wayai dadi tukang resik-resik dharma bakti ini menung menungso durma kok nang sampean lakoni mau copat menungso kesusul tembang pangkur ngerti ngerti wis wayahe mungkur cengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis mulai ene. maune nyurup to miso saiki wis ngiwon ngen ngiwon ngen iku wis nang mungkur niku wis pangkur sing nom-nomane duablek tatunanaga Kau is mengkerat dadi cacing, laiku nang mungkur. Is mungkur, nang mungkur, nampal bu mejet, setahun, pisang rioyo. Siang maunin nom-nomane Tato, manuk Garuda. kok wis ganti manuk Peking, ha, ganti, ngang, mungkur. Siang maunin, ngu beru nang alas, ngu seti nopeng lima betah. Saiki ngu berputu, nengak gelamadu, siang melek-melek. Ha, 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 weh, siang nang mungkur, nang mungkur, nang bu mejet, rakit tang setahun, pisang nang ngerti deweh.

Sekali enggak mau enggak. lu aku tuh sadar es pangkur wayah emung, mungkur. Mau nih mangan melinjo sak black kuat saya ini mangan melinjo sih sih tengkuleli. Ini nu, aku pas waya wayah nang mungkur nang mungkur. Pangkur kok nang mungkur kesusul tembang megat, ro copot rogo sak sukma. Nih terakhir tembangi pucung sampean meng dipocong seluku seluku ba, to lebok ke lawang ciut. Mula wong tuwe jenenge buyut Siap-siap lebu lah ci <laughs> Petuk malaikat mungkar. Nake takoni meneh Marob buka Allah hurob Allah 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 Allah, Allah, malaikat mungkar nakir goblok kemuni Allah tau wapuk lambe ini pawak kalau malaikat rokip ojo kang ojo piye iki wayo ditakoni Allah metuni Allah iyo ilat bang bau orang duwe alibak batak dua ini hono coro ko nangis gelem sinau uwes iki lo benono pengajian ya teko sinau lo iki catatan nih lo tapi pas ngaji kok turu Yo rapopo, wong ngaji turu iki oleh. nek ngaji turu berarti motone orang ngaji, kupinge orang ha? ngaji, tapi selagi isih lungguh ning kono, bokonge bokonge ngaji. Gelok bokonge, endi bokongmu? Niki ya Allah. Ya wis itung Oh iya bokonge bokong ngaji, mlebu warga bokonge. Heh, bokongno ya Allah. Pas wasyhadu arjuluhum. Lah mulo sampeyan niku nek iso menono ngaji iku teko, ra turu. nek sampean ngantuk teko nggawa kopi nek ra nggowo duwe kopi nggowo ban bantal terus turu pun sing penting kecatet bokonge bokonga aji wae sing <tuh -tuh> <tuh> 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 mulakno -mula nek ana toreka iki kaya toreka kan kan tah toreka melu jalo diulang engko diulang nyebut asmani Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Ya Allah terus ndase diulang ya Allah ya Allah ya Allah. Tangane diulang go tasbih ya Allah ya Allah ya Allah. Nek ditarik krok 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 krok. Lho ge toh? Bokonge ora kula kudu guyu sampean. Terus bokonge lungguh diulang ngene. Nek suwe ya Allah ya Allah. Allah Allah. Allah ya. Ala yung kringging. keringgingan Engkau suwe-suwe Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah Ya Allah, ya Allah Suwe ini Terus ini mati ini diulang Bokongnya diulang Jadi sakwaya-waya mati Kecatat mati ini wong sing Bias gelem sina Sinau mati ini wong sinau Mati di Ngapura Gusti Allah Ini ragelem sinau blas <tuh>, Mati takoni Marobuka Eh Marobuka He, Ah heh ha heh he. pak neme tau ambiling asing cemplung nantaraka cemplung nplung ngene dicanggah gulune kene. Terus dadi wedi dadi wareng wedi ndelok akhirat. Akhire cemplung nantaraka diudeg nang neraka. Diangkat gantung kaya siwur kiwil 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 tutuhi meneh modal madil ketarangan bodol guecek ajur mumur kaya gedebok po. Besok mulu pangkatin menungso anak bapak simbah buyut canggah lareng udek udek gantung siwur tarangan bordol ketebok boh hmm, bon, akhirnya bareng wes terus mulai iki tembang mau copat tadi kek musik sunan bonang sing damel ke musiknya diganti sing mau ngecek-cek tang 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 diganti slendro pelog munine nang ning nang nong dang dang kung nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 kung uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya kadang neng kene ngaji kadang nangka no nyolong ja jagung kadang neng kene nabuh terbang kadang nangka nabuh bokong urip ya ngono kadang apik kadang e elek ora iso apik terus ae apik terus malaikat elek terus iblis nek menungsa so, ya apik ya elek ya biasa kadang sembahyang kadang ngora sembahyang wayo, kadang ra ceto wong ini inni wajjahtu wajhiya apik tapi krungu bakso ya krungu ngono ting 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 mm, bakso Allah iki mon gretek-gretek ya Allah gak baku kudanan. Lah ya menungso wis ngoten niku. menungso. Tapi nek pengen pungkasan ape, dangdang dangdang gung, ayo dangdang balik nang Sang Hyang A, Gung, dang bali oh nang Gusti Allah. Lah wong bang bau kadang ra ngerti.

Dumati. Loh, ini niku mulang zaman semua Semua sebab Islam ini kudu ditandur di tempat yang berbe berbeda. Makanya Dawoi pun Allah Wakafabilai Syaida. Iki zaman Nabi ye, kajeng Nabi piamba Muhammadur Rasulullah. Waladina maahu asyidah walal kufar. Wong-wong si bareng Nabi galak karo wong kafir wayai per Perang bar ngoten niku tarahum ruka'an sujadaiyatan fadlan minallah, Allah waridwanan simahum fi wujuhin min ataris, sujud dadi wong buriniku, niku wong sing golek napa golek keutamaan-keutamaan dateng Gusti Allah mulu kaya awak dhewe masih ra ketenggo nabi gelem golek keutama asmaman nyumbang masjid senajan ora ketunggu nabi senajan orang ngerti dalile gelem sembah sembahyang, senajan orang ngerti dalile khol gelem nekani khol iku wong-wong sing fadlalah minallah golek fadilah saking Gusti Allah terus pun Allah terusane mathaluhum fit tawrat wa mathaluhum fil injil kazarin islamiku kaya tandu tandu mulo tan, tandur kalipora wali nandur teng jowo Belum ditandur Allah ditandur ngake jeneng pengeran penge musala tandur jeneng lang langgar niku la mbiyen khol niku tanduran jenengane Nyat, nyadran nek wong mbiyen nggih nah, nyadran tak jelasno niki sampe ce ora gak loh, cik roh, cik gampang alo-alo nopo mbiyen kok jarane nyadran sebab wong tuwa Jawa mbiyen niku lek ngundang mbahne niku ngundang mbahne niku nek wong arep kan syaihi nek uwane akeh saiban la nek wong Jawa niku canghyang nek nyeluh babu dite canghyang la canghyang niku nah, nek dijikik buntute tok dadi eang mulo wong tuwek Jawa niku nek jenengane e eang nek mbleset dadi danyang niku jeneng menungso jenis demit boten wong Jawa tua. terus anak putune wong Jawa niku napa nopo, -nopo ditakokno ya ing iki ajeng nandur enake kapan nggih duwi iki nek nandur iki nek ngene-ngene ngene sedaya dawuhipun para sepuh para danghyang diestoaken dicekel tenanan ngestoaken dawuhipun para danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi pundi dawuhe dipundi tenan Sebab dawe dipun pundi-pundi, mulo para dang diarani pepun pepunden, omahe oh diarani pun unden. Wis jowo. Nah, suwe, -suwe panganane entek, dolungo ado merantau setahun pisan, mulih, kangen. Ngawakno oleh-oleh ana sing isih urip, ana sing wis mati. Oleh-oleh ini saya urib di paring, sing seng sepoh, seng urib, saya mati. Tidak melendongak. Tekannya anak putu mendongak, Mbak Bu niku ini, ku, upacara ini pun, nama pun, serodoh. Sebab upacara ini serodoh, mulau saya dilakukan, saya jadi Terus Islam tegak. Ya, kong, -kong tilik Mbak Bu Yudh sing seng lawas. Neng wong Islam luwe gampang sebab Islam niku mati ini diku dikubur fazuru haziaro kubur urung mati bahmu bisa urep neng kue ngerti bal akhya on intarobih bisa urep mulo ila ruhi ila hadro Tinek wong Jawa mau pindah jagat gede ceko jagat cilik merui kaki danyang nini danyang wong Islam niku ya kongkonan neng ono sing mati gak no panga Panganan, tadi orang Islam itu nek mati, gak ada panganan yang oke. Ini yang panganan deh. Dewi supaya tadi sodako. Soda Akhirnya serata nyadran klebon sodako. Akhirnya ana istilah sedekahan. Sedekahan, kalau orang biasa ada istilah dekahan. Neng goni sinton, mak poros dang yang-yang. Nek gula, sehingga sedekahi neng jerubu. Bumi mulo ana istilah sedekah, Bu. Bumi bareng kiyaine teko anger teko ana panganan, dongane Allahumma barik. Lana umma barik lan Allah kok borak-barik, borak-barik, akhire panganan teko ana sing aran barik. Anu dong, angleh, Pak. Ana manuk kok tatet-tatet pentet. Ingge ana kewan kok kakek-kakek teke, ana cak, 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 cak. Saya lagi panganan, lo, uma, ini panganan tak kok Allah umat bah. orang ngerti artinya Allah umat barik kan? Allah umat barik kan? Ini burak barik akhirnya tiara ni barik dari anu nado. Dunia itu mulai sampai nojo gampang. Bukan lagi kita. Engkau si ayat di dunungnya. Kenapa? Karena ada zaman yang berbeda dengan zaman ki. kita ne orang anggo zaman wono, awak dewa yorong kenal agamane gusti. Allah mulo salat kuwi nganggo istilah sembah sembayang. Lho ngono sampai sampe sakniki niku ya berlaku. Isine karo buntel niku mboten padha. Gusti Allah dibungkus pangeran. Sakniki niku ya sami. Sedoyo ngeten niku niku jenenge akuwa. Arep agesa opo-opo metune akuwa. Tuku akuwa, metu ades biasa. Sedoyo pompa air niku jenenge sanyu. Padahal nomereke panas so. Panas so apa Kabeh pembalut iki Softtec. apal wong bojoku kula wedok. Nggih, ya biasa. Lu ngene dalan Mas aku Apa, Dik? Softtec Tapi kula ya ora tuku sing mereke Softtec. Merek beda melih. Ning kan ora perlu tak kandhani. apal iku kula wedok. Ora apa-apa wong lanang mukono ngono kuwi nang wong wedok ora apa-apa. Wong kula niku kadhang tahu lindalan iki telepon bojoku. Mas aku tukono. Kok napa? Tukono apa jenenge iki? Bless on. Lho wong lanang ya kudu ngerti ngene iki. Wong pengen bojone ayu kok ora paham. Lho nek wong lanang kudu ngerti wong wedok. sebab orang wedok ini teng fekeh, teng Al-Qur'an digambar, noh, kaya sawah. Sahwa. Orang lanang kurang iso garap sawah, sawahmu mambu. Demuloh orang wedok ini kaya sawah, orang lanang kudu ngerti. Sawah ini iso digarap sih, ngapain? Sawah itu kok ke pinggir, sini-sini langsung ke tengah. Orang wedok langsung digarap, kok tengahnya bubar. Macol kok pinggir sih, ke kok galengan. Sawah niku nek pengen apik diwaton. Wong wedok nek pengen resik tukokno kelambi dandani, kokno perhiasan, sawah dijarno suket e akeh, males ning sawah. Wong wedok riko padha karo sawah dipaton, diresiki. Wong wedokne wis mulai jerawatan, kukulen, tukokno lebokno sa? salon. Kae duwe bentukumen ikur pedikur. Lha wong lanang kudu ngerti wong pengen bojone ayu kok moh ragat. Apa yang lanang komplek? Lan. Pokoke wong wedok kok wis mulai kusem tuh kok no care? Lha iki baru lanang tenanan. Engko lak tukulane apik-apik. Sawah niku nek diramu tenan tandurane ha. Apik. Sampeyan pengen tandurane apik, sawah e das dasteri polong apik. Wong lanang mulane nisa hukum harsul lha wedok i sawah. Sawah niku nek ditanduri aja ngasih garing. Niki kilo sampe gawe waduk lopang, waduk gondang, bot-bote apa sawah cek ora ben tandurane apik. Wong lanang ya kudu ngerti. Wong wedok nek ditanduri aja ngasi garing. Mula wong wedok cekeli duwe. Dunge iku fakir. leng bola nggak aku. Oh, wedo itu cekel dua, lanang kok nyekel dua? Orang pantas bang lanang nyekel dua ini ku. Lanang niku bos, bos kok nyekel dua? Saya si nyekel dua ini sekretaris, bendahara, bang dia. Bang lanang bos karek jalo, jadi tak nak dua, mono. Oh, lanang kok nyatet, sekretaris sampe. Lho mulo wong lanang ora nyekel dhuwit, wedok nyekel dhuwit, ngelola keuangan wong wedok, Sawah ku nek ngasek pupuke kathah, tukulane ha. Apa lu sampean kudu ngerti. Sawah ku nek ditanduri, aja diobong, tandurane ma mati. Nek sampean pengen tukulane ape anake ape, wong wedok aja disenen. Senen yo aja kok apa-apa wedok apa -apa? salah mawon. Eh, pidato wong lanang. Jawang itu tujuannya ini jangan dibikin panas hatinya, karena nih panas hati nih tukulane lemes ini, anak itu tempilengi bawah. Lung gitu, mau tadi niki nih kulo gak tahu. kulo kapok, tadi wong wedok itu nih tangel, tuh kita nih tau tadi wong wedok siapa yang kira tau dong, kulo nih tau tadi wong wedok, tadi wong wedok nih kaya enak, kulo mantun ngaos, bocok tak seneni ya dik. Wong sing rewangi wis sakmono Ngopo omah kok berantakan? Rene-rene iki anakmu. Lho iki kok tumben bojoku kok ora tasengak aku. Lha ngopo nek anakku? Ya nek kepengin ngrasane dadi wong wedok kala-kala. Maksudmu piye? Ya ngrasane dadi ya wis aku dadi wong wedok. Akhire bojoku nggawa kertas bermaterai. Lha kula nggeh ya wis aku dadi wong wedok tapi padelikur jamah ya aku Aku tanda tangan saya menjadi perempuan selama 24 jam. Ini serius Pak Ustadz Jadi bukan cuma DPR yang bakal materai ini. Kulau kali bojo kulau gak materai. Gak materai. Ayo aku jadi mau wedok. Neng 4 jam. Gue aku rakwa kuat tak telepon. Yo, jadi Wah akhirnya jam lu rupi. Bojo tak usir. Dek nang minggat tau. Aja ngasi anakmu tangi sampean sik ning omah. Aku tak ngrasakno dadi wong wedok. Tak sangoni dik 10 juta. Lha endi? Wis seneng no, njing nganggo mobil sing pok senengi sing endi? Tak sangoni santri nggo nggancani. Engko kancamu jajan mangan opo wae sak karepmu. Terserah. Budal bojoku lho niku jam 2 bengi. Akhire kula dadi wong wedok nangi anak. biasane bojo anak kan diuyak-uyak ngene Bangun-bangun tangi-tangi tangi. Kula niku lho sampe mblenger tangi. tangi. Mbleng Nak, tangi. Nah, kula karo bojo kula nek pas nangi anak -nang, nek Tak jiwit, mboten tangi kula disaduk das kula. Ya Allah, kula mulai mumet das kula Ternyata angel, tapi tese PD. Bareng ngoten niku nangis, medhun ana sing nggawa pempes. ana sing taeke ning piye precet ngene. Kula mulai judut, ya Allah berarti angel. Akhirnya tak cuwah opo dikabeh karo nangis tak dusi, tak jejer ngoten niku. Ngamuk gara-gara banyune kepanasan. Allah kare, panas. Oh, Yo nak sepurane Bapak, Kuliti e abang kepanasan kula ora niku terus wayahe mangan. Tak diulang jejer-jejer. Duh, disepulno, kegeden. Kulo tambah wis judhih ya Allah. Begitu wayai sekolah rasida. Wong kula ora ngerti iki sing sikile sing ngendi sepatune sapa. Sepatu Lho ya kan wong cilik-cilik kan ayane sapa. Akhire ras sekolah, bareng ras sekolah jam 09.0 niku lipstik pun telas iki ngece tembok. Tiremot di dibanting, kula niku wis ape nyerah. Arep telepon Dik aku nyerah, tapi harga diri. Aduh. Lah jam setengah rolas mulai gak tahan akhirnya nopo jam setengah siji wis harga diri wis rata urus baik kula telepon bojo kula kula lagi kering langsung nyerah nih tadi. akhirnya bojo mulai aku nyerah di nyerah ampun bojo kula ini teko tak cekel tangannya tak ambung ping pitu ketnik ku kula ora tau nyeneni bojo tak jar sakarepmu. Karena tak pikir-pikir wong lanang iku seneng bojo. Timbangane anak ngono milih bojo. Cenan kon milih anak apa bojo tetep milih bojo. Wong lanang iku goroh, Bu. Wong lanang kok demi anak goroh. Wis kula wis mbuktekno, ora ana demi anake demi bojo. Wong buktine kathah, kula duwe bukti. Wong niku nih seneng anak timbang, wis seneng bojo timbang anak niku bukti enten. bangsul nyambut gawe Coba anak ini gue di pangku tonggo, rapopo. apa-apa Masya Allah, direwangi momong malah matur nuhun yo, wes atus, wes pupuran dan Gue nih anak di tong, coba mulai nyambut gawe, nang nih. sing dipangku tangga mbah ndan ndan makane wong lanang niku lho niku sing pinter ngrawat bu bojone kuwi wong wedok dirawat aja gampang nesu kula niku tau padu gale bojoku ya perkara ne ya sepele bar subuh ngene cek nang dandan aja ngasi kalah karo santri wong kok ngawikno bocah Nggih, Mas. Nggih, ya wis ngene, ta wandan pas subuh sampai jam setengah 7.30 rampung wayu bojoku bojoku ayu. Akhire tak jak no pak mobil e, pak mobil loro. Kula teng ngajeng niki niki nyupir santri, bojoku teng wingking. Tak lira-lirik wae ayu ta bojoku cangan. Lah kok teng perapatan ya Allah esuk esok ana wong wedok kesorot srengenge ning jero mobil sebelah kono ayune ra umum. Kula sakketika lali kali bojo kula. Lambe kula muni wong sopere sing nyopir jenenge Arikin Pinpin. Kulo cah wedok wahyu tenan pin. lali nek nggawa bojo. Niku langsung seketika ditarik kula king wingking niku. Mbah langsung ngono ya. Dasar matani lanang. Wong wedok wis delesep isek ru Nah kulo kan lali kulo, neng gak mau bocor nih kulo. Tito warek kulo, misalnya sabis ah, ampun mesin ini kulo panas misal. Apa kak kabin mesin batal AC ini kulo full pau panas kulo meneng mohon. enggak deh, nuh ya mungkin mau wis muni. Bapak kan mau lanang ojo ngasih. Ini jangan sampai jadi bibit permusuhan yang gak ada selesainya. Kulo akhirnya metulanang kulo. Iya deh, aku memang laki-laki. Iya tapi mata nih lanang itu. Wong wedok sudah sembunyi gitu masih kelihatan. Aku laki-laki deh. Laki-laki dimanapun pasti bisa melihat perempuan yang cantik setersembunyi apapun. Karena kalau aku nggak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi, mana mungkin aku dulu menemukanmu? Ya, Hari ah, aku langsung kendor, gue udah okay, gue bagus tuh, Mangke coba nih sampai perlu bocok ulo dan takon nih nih. niki bener, niki asli doy tak cerita nih nih. Mulak nih ulo dong nih yo. Sing pinter mbok mbok oh yo wong lanang. Sampai rabi onok masalah. Terus sing wedok ini bi anan karo mantan nih. Ono ojo oh, nesu. Wong lanang sing gagah. Dek opo mas. Ternyata aku lihat kamu masih bi anan sama mantanmu. Enggak kok. Iya aku roh. Tidak apa-apa Kalau kamu masih merindukan mantan-mantanmu Rindukan Bila kau perlu hadirkan nama mantanmu Dan wajah mantanmu di hatimu Hadirkan, tidak ada masalah Hadirkan mantanmu, jangan kau hapus Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya Mon, harus lanang kakak ini loh, eh tadi loh, aku sawah nih, gue sampai sing pinter, Wong lanang gue ngerti manicure, Wudu nan. nan. ngerti napa? Skincare wudura. Lho itu koyo nan nandur makane Islam niku yo sing apik. nan landur ditandur sing apik, nganggo bahasa-bahasa sing ha Lah mulo wong nek ra tau nandur, yo ra ngerti. supaya ngerti carane biar nandur Islam kenal porowa wali jadi cek gak di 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 karom bin ahono sebab sih nandur biar niku porowa wali kenapa yang nanem para wali sebab biar niku hin Hindu Hindu niku sih oleh ngomong agomo niku Brahma Brahmana mulanya orang yang cerita Islam disebarkan oleh sodagar niku aku goroh Sodagar ini kastane sudra, tidak boleh ngomong agama. Makanya Islam tidak mungkin disebarkan sodagar. Islam ini disebarkan poro wali, sing imbang kali Brahma. Brahmana, lah sampai nek kepengin kenal wali, ziarah wali, rak wali, ngomong so, Islam selama malah ada sing keting wali barang, itu zaman semua nonek kau no wali, kau no no, kau Muhammad iya reneng loro loro ne reneng LDII reneng MTA reneng apa. kenapa bukti ini mana di beberapa negara yang tidak ada penyebaran Islam yurano Islame eh. le saya Islam terbesar seperti ini berarti biar ono singgo go singgo was Wali wa? mangkane daerah Indonesia daerah Wali disebut wilayah wilayah Lu menggondeng wilayah kurang kenal wali. Makanya TNI Polri penjaga wilayah harus kenal parawa. Wali, mulut TNI Polri kalau-kalau ziaro. Hmm, Lu ngularo. Nungge. Makanya disebut wilayah. Wilayah. Lu ditandur halon alon -nalon. Islam dikawal, ya ditandur Jenenge, dicocok, no tanturan keneh. musala langgar sahur siam puasa hadir kene indahnya luar biasa ditanam terus begitu islam iku beda-beda kepethuk wong beda-beda oh. mergo bangsane beda agamane beda iki terus piye apa terus awake dhewe gelut ya ayo urip bareng ru. rukun beda-beda sing penting tanggung jawab Jawab niku dawuhipun Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Si kabeh niku pemimpin sing kudu tanggung jawab. Lah, tanggung jawab niku jenenge ra'iyah. Ra'iyah niku urip beda-beda bareng tanggung jawab diserap ke bahasa Indonesia dadi rakyat. Dadi rakyat niku konsep Kanjeng Nabi. Mula majelis permusawaratan rakyat Dewan Perwakilan Rakyat menjaga wilayah NKRI agar hidup bersama-sama berbeda-beda tapi tetap saling tanggung jawab tuh nih itu bagus ini menjaga nih, itu Dewan Perwakilan Rakyat mulai nih bangun jalan ya usah mikir iki kampung Kristen apa kampung is Islam kabeh nih bodoh sebab pure bareng Mangkane nek bar poso niku ono halal, halal Untuk apa? Menjaga kebersamaan, kebersamaan sebab di Indonesia ternyata wong Islam ya ora iso urip de. dewe. Contoh, kula niku kiai mulang aji iso ngulang, ngulang salat iso tapi salat niku nutup au. aurat. Nutup aurat niku ka kaen. Kiai wis ora iso mikir ka. Kaene iki urusane pabrik ka? Kaen sing duwe iku Cina, nek Cino ne mati wudu. Nek iku lha ra isa. Salat urusane karo wudhu, Wudhu niku urusane banyu. Saiki banyu diunggahna no nganggo sanyo, nganggo pipa. Urusan sanyo, urusan pipa diurus Mas Pion. Nek Kyai arep nganggo padasan lu, uripe ora iso ngadeg dhewe kok dhe poso urusane mangan. Mangan niku ra isa diurus dhewe, mula dongane Allahumma barik lanaberkahilah kami mutakallim alghair. Kenapa bukan mutakalim wahda? Sebab panganan niku urusane wong akeh. Sing nandur sapa? Sing gawe selep sapa? Sing ngarit sapa? Sing gawe reskuker sapa? Sing gawe kompor sapa? Ayo, sing dadi enak ana bumbune. Apa wong kembang bau duwe uyah, gak duwe? sing de uyah wong manyar gitu lho. Lah wong manyar pas gawe uyah iku sampean ngerti gak diuyuhi. Ya gak wong asin niku pirip betane uyah uyo. Lho kan beda. Kono tako. Bumbu diulek teng cowek, cowek niku saking lemah dicampur banyu. Pas gawe cowek banyune kurang sampean ngerti gak diuyuhi. Lho, bareng-bareng. Mangane urip itu bersama harus kita jaga jaga makanya konsep roiyah ini kucing dipilih kali poro wali ini pas untuk bangsa yang berbeda be beda urip pas mangan lo sama cokong kok iso belerok kanjeng nabi lagi tiga ke kok urip itu beda beda yang ditanggung. tanggung jawab makanya roiyah rakyat lah niku saat niki mila mila dawai pun nabi mohon ya Nek bab ape niku mawon dawuhipun Nabi niku sederhana mayuridillahu bihi khairan yufakihu fiddin sopo sing dikersak kita diapik kali gusti Allah diparingi ngerti teng urusan aku aku lah khairan ini ku nakira khairan teng pun dimawan kok nakira maknanya khairan kamilan ke kang ankang sampur no lah apik sempurna iku tak gusti awak ini menungso gak iso sempurna cari siapa menungso iso sempurna api eh. pengajian ini apik badan saya badan sing paling saya sinten nyebotan ya kula kok <tuk> kula takut pengajian ini kok pengajian ini saya, sing paling saya sinten niki wong ngombe ini wake, wong wong ape enggak wong sepak kusnadi ketua DPRD sambutan langsung leren gara-gara kula teko <tuk> wong wong ape suwambut di telpon wong wong ape Tapi kula niku sengajane ketok apik ora entuk muni paling apik. Sebab kula ketok apik teng mriki diundang paniti, Panitia. panitia. Lah nek ngono apike ndi apike kula apa, apa panitia? Ya mboten saged. Pak kula ora teko ya panitiane elek, pengajiane lho niku. wong luru thok royokan apik iso gelut niku. Apa menen nek melu-melu, sing apik kulo kiai. Lah kok napa? Kula, kula gelem teko. Dan ni kula rata kok, penjenengan boten pengajian. Nopo, jajal son. <tuh> Akhirnya, masang, ini kaya bubar. Akhirnya sing masang, Neng Nato taruh, Apa kula kaya ini? Kulah, ini buatan-buatan kula, Buatan taruh, kudanan bubar. Dan, padahal kadang sing menek-menek taruh, Ini sembayangnya rapatnya seregep. Oh, Apapunnya tukang son, Apa kula kaya ini? Ini bubar. Lu meluna apa ini? No, Ujuh pisang-pisang ini. Tiako ini mangan nih bareng-bareng. Haji, kami tak ulang ayo. Haji mabrur, tak ulang. iso aku ngulang. Ini zaman praktek, no, insya Allah mabrur. Tapi tekan ngulang, tok. Ini was urusan berangkat. Ini urusannya wong Yahudi. Soalnya berangkat ini urusannya pesa, pesawat. Lama lo sampe ini, Yahudi bunuh semua, hancurkan. Oh jomelu. Ini Yahudi mati, ya pak dewe lo ngok haji Lemula, bagus itu ngatur kehidupan rakyat nih luar biasa. Jadi di depan kita ini ono uang sing mengatur kehidupan perbedaan dan tetap utuh menjadi satu bangsa Indo. Nih, Lalu ternyata ngono uang bang bau be. Nah itu sampai nih, nih sepanjir bagus, bagus ragil noto, bubar gowarit kasih bu Rafifa, asli ngono-ngko dikawal TNI Pol Pol. Akhirnya kehidupan tercatat. Nek ora ono ya surya paten-patenan Afghanistan paten-paten patenan. Lha mulane urip niku bareng, Pak. Ba. Bareng ga iso dhewe. Wong wedok saiki ayu-ayu lho. Iku perannya siapa? Wong Prancis. Sing pinter gawe wedak, gawe paru-paru, wedak paru. bang bau, ya bluntek kabeh wong beres diteplok. Lendu. <laughs> banser ini loh. Siapa yang ngerone iki banser? Ya ada tulisannya ban. Banser. Sebab Cina gak ada mesin bordir. Mereknya butterfly. Loh nah, orang orangnya sih gak ada merek butterfly. Di bordir. Tulis arangku danan ilang Loh. <laughs> no. Ini bareng yang kita pakai ini. Loh. No. Siapa yang juga menu? Aku lo paling bener. Lian ora Kelambini sampe ini Cina, ini, ini sampe anti Cina buahan kelambini ku Nggak, hmm, saiki ku sing paling halal kita seono tapi Manusia yang paling bersih hidupnya ini kita seenten Sopo, naono udan nang mangapo Iku wong paling halal sang dunya iku wis pokoknya Ojo ngaku ciduk, wong ciduk gawean Cina Kesadaran kau yang ini ayo dijogo Makanya nenek moyang kita meletakkan sendiri rakyat menjadi simpul kebersamaan yang berbeda b -beda. beda akhirnya awak dewi ayam tentrem Arab satu bangsa pecah jadi puluhan negara Eropa satu bangsa pecah jadi puluhan negara kita puluhan bangsa bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indo Indonesia ya aman goyang ini mulo ayo di lah mulo akhirnya begitu roh iya, kiai Joko ayo di Joko bareng pak ba. bareng agama jaga negara jaga kehidupan Akhirnya kiai nek ndonga ya wis gak usah bareng-bareng eh gak usah ijen-ijen ayo ndonga bareng ba. bareng maka tradisi santri melahirkan ndonga bareng ba. bareng kiai ne tok sing ndonga santrine aminah amin amin Amin, amen amen gonek amin, amin. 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 Amin, jani ngerti. Walhamdulillahirabbil alamin. Lu tetep bersama bahkan dalam berdoa bareng-bareng. akhirnya kebersamaan batin terja terja bareng sing kabeh pengin melok ndonga kok tambah akeh digawone alun-alun Lamo, Lamongan jenenge Istighosah Kubro Budhal Roro. Lah nek wis tekan Lamongan melu kabeh bareng kabeh. bareng-bareng kabeh bakul soto melu bakul larum manis melu bakul trompet melu motor bareng ngangkut telitong melu budal kabeh odong-odong melu untuk angkutan roda kehidupan berputar kebersamaan kerja terjaga lu iku corone santri Joko nih porowa ah. Wali untuk jadi bangsa yang tetap indah seperti ini. Solawat, solawat ke dunia rumah kan sakit ke? Wong inna Allah malaikatnya usallu nabi. Ya Allah di nama nu usallu alaihi wasallimu aslima. Akhirnya solawat, nasi seneng dangdut ya dangdut. Ya Rasulullah salamun alik dadadeng dadadeng. Ya rabapa. Sing seneng solawatan model Yaman, marhaban ya nurul aini marhaban marhaba yo dadi ana oh, no, sing model jowo ya nabi salam alaika ya rasul salam salam alaika angli numpak anumpa <tip> do <tip> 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 Ora sing lagek loro ati putus cinta. Ya Nabi salam. Alaika ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Ya Rabb cerita. Karo sapa niku lagune Nurhana. Lho, selawat tapi akhire kabeh masjid selawat, selawat, selawat. Akhire pengin selawatane bareng ba bareng budhal ning alun-alun Lamongan, Lamongan berselawat. Ini adalah budal mereka. Masya Allah. Pitik payu, perecikan payu, gelaran payu, selayar payu, sepanduk payu, sampai gagang pancing payu juga seperti Roda ekonomi berputar. Ini adalah Indonesia. Ini sing diundang Sopo. Ini adalah diundang kok Habib Syeikh. Kain putih laris. Ya na na ya na na oh ayu kabeh melo-melo kabeh na ya utawa nek sing diundang Gus Ali Gondrong mafia selawat kain ireng payu kabe segala yang ada dalam hidupmu mereng payu kabe roda berputar betapa akhirnya serapan ekonomi jalan nah Termasuk penghargaan terhadap para pendahulu. Akhirnya awak dewe gawe khol. Ini khol mungkin tenggane mbah. Ini kholi mbah. Mbah khairi. Tapi mbah khairi di guru mbah Hashim. Awak dewe ziaroh neng mbah. Ba. Mbah Hashim. Mbah Hashim di guru para wali ziaroh Surabaya. Nempun ngoterniku ya Allah. Bis pariwisata pak. Lha ngono pariwisata kok ana sing duwe kok gething karo wong ziarah. Pa disetrap wae rasa Bis pariwisata payu Odong-odong payu, payu kabeh. Nek wis tekan makam niku, sing nyambut tamune para wali, payu dodolane, dodolan sego payu, dodol kopi payu, Tasbeh payu, urip kabeh nyambut tamune wah. Wali sampe cupe ti urip teng ngono neng urip iki iki nek iki ga santri kan ngrawat kebersamaan -wa -wa -wa. terus sampean delok ning kuburan iku nah, rukun nek nah, kiyane tuwek la ilaha illallah eh, la ilaha illallah eh, la ilaha illallah eh, eh. niki rong rampung rombongan teko ning sebelah kiyane nom kiyane nom kakak la ilaha illallah la ilaha illallah ora ana kok sebelah RIGHT. Hey ojo banter-banter muni mboten. Yes, rampung sebelahe wis teko rombongan Ilahan roti Nabi Mil Mustofa, Muhammadine sebelahe teko meneh ngawiti ing sur. rampung sebelahe wis teko ibadallah, rijalallah, aghizuna li ajlelallah. Gono-gono nana de'la asa nkhodo. urung rampung tekono no bocah enom tolah toleh. Mikir iki ate lapoy. Tapi nggawa speaker cilik tibake ngumumno rombongan saking Bang Bau ditenggoteng teng bis ngono apa kapa. Becapa kehidupan yang rukun dan indah. Masya Allah Akhirnya wong bang bau Ziaroh datang surah Akhirnya wong bang bau seneng Karo Surabaya Sebab ono makame sunan am, ampel sampeyan seneng karo bang bau Ono makami mbah Seneng karo jombang ono makami Gustur ono makame mbah hashim budal neng demak seneng waru demak ono makame sunan kali bidal medunten seneng kali tanah medunten ono makame mbah kholil kalau tempat-tempat guru kita disemayamkan dan dikuburkan menghasilkan tanah-tanah yang dicintai oleh para muridnya maka murid-murid akan mencintai tanah-tanah di mana gurunya bersemayam maka tanah itu akan melahirkan cinta pada tanah air cinta pada bangsa dan negara le. Kula kau ono. Santri kok dadi teroris ka ono. Arep ngebom Surabaya, wedi karo Mbak karo Mbah Ngam. Pangame mule teroris kabe kok kabeh gak doyan ziarah. Deloken. Nek gak percaya takok polisi. Lha mulan. Sampai beruntung loh, sampai pemimpin-pemimpin negara dua santri yang bisa mengelola kebersamaan untuk membangun cinta bangsa dan negara dan negara. Neng ngono. Terus kiyaine ya keneh dituturi. Santri iku kiyaine keneh dituturi. Kiai ini ngono loro. Kyai sekti karo kiai gak sekti. Onten. Kaya kulon niki mboten sekti. Wong kiai mek pidhato sing paling sekti iku sapa? Kiai khotib. khotbah niku paling sekti. Ora ana wong khotbah lho wis te puno wis sak muni-muni ne aman pokoke hote wis ora ono wong wani pokoke ruhut sampeyan lan kira-kira wis te bunuh wani wong di platok karo wong sak masjid ta men. muni-muni lah ngoten niku. Nek wong sing paling ngampun niku mboten diatur, ora sing isa mengendalikan, maka paling ukali para ulama, khatib-khatib niku dicekel di tingkat kale kongkon ma. Mocok. Lha, ni nyekil tongkat kan orang mungkin. Guteng-guteng ini. Saudara Jokowi orang mungkin. Paling ya, cekelan Ita kulon. Ita begitu. nyekel tek. Orang-orang nyekil tek kok terus. Mari kita lawan negara. Orang-orang mau orang, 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 nyekel tek. Ucul tekin disebulgi pasangin bubar kocet kacil. Akhirnya kau panik ono tong kali mau cotek anteng hita kulo hita kulo bareng teki raineng Kungkati kate raineng oh dara cotara mulai sampai nek pengin dulu sing kucelok kucelok iba biasanya. oh kau ono tong kate lo kalo kalo, kalo sampai penelitian ke masjid masjid ini cara kita ngerawat bangsa dan negara. Dan negara, Lemulak wingi no bingi COVID-19. Oh, santri ko ngene, Tapi ratusan tahun, Khol, Bendina khol, Begitu negara mengatakan, Stop! Ibrea. Orang-orang yang ah, Apa Malah sing liani, Kami gak takut corona. Kami hanya takut kepada Allah. Iya, rasa pedih nih corona. Pedih orang gusti Allah, Orang-orang yang ngene, Orang corona ini kainan gusti, Allah. Tapi yo ngono, Gusti Allah iku gawe singa. Nang turun, jajar singa. Aja wedi singa, wedi karo Gusti Allah. esok esuk la wis dimut karo singa. Lha ono wong <tuh>, kelas e awak dhewe polahe akeh. Asline wong niku bisa warek, langsung teng Gusti Allah. Wareg ngono iso nek yakin. Nek gak matek yakin ya mlebu warung oh, ngono. Sirah ngeluh, oh sirahku ngeluh, nyuan hilang. Nisampe sampeyan ku panjen kelasi wali, ya langsung hilang. Tapi nisampe kelasi kau yuk ngineh, nanggulik obodrek, ya wadid. Oh, anggel. Anggel, anggel. Tengke, oh menungsek itu loh. Itu e, tanyar tekos, oh akhirat itu loh. Panjen ini uripe ini kuraiso karpede. Dewe, lu nyampe ini ku malaikat ngenas itu. Ata jalu fiha mayu situ fiha wayas fikut dima. No pejengan aja yang gamel sing seneng aning dan menumpahkan darah. Malaikat ngerti. Panjen menungso niku seneng ngeru rusak. Terus ngerusak ya menungso niku wajib. Menungso orang ngerusak, ya rata tadi menungso. Para pelahir yang ngerusak perawan. Enggak <tuh> Icak hati api dirusak. Enggak. Besok ni aku. Saman pengen sehat, Ngrusak pari. Pari dirit diplotes-pletes. Ya sampean pengin omah, ngrusak alas. Ya sampean ra ngrusak alas, kayune golek teko ndi? Padal kayu niku omahe ula, omahe munyo. Mulo sampean nek ngalah coko tulo wong sing duwe lapangan iki mawon ngrusak omahe yuyu. Biyen yuyu akeh nang mriki tikus-tikus akeh nang mriki. Sampean kon blok iku sing ilang. Sampean sehat, mateni pitik. kadang mata ini pitik, pitik itu kuda, di kawan itu itu antar, begitu menek, ciko mau pikir pitik gak kepingin kawin menung, rusak dong, ya biasa kalau mulai ojo kaget, manusia telah menumpahkan darah, likit bihen menung, sung anggar esok, kembali pitik, piro, ketia itu ya menung, sung anggar esok, kembali pitik, harus tahu diri bahwa dia hidup bersama yang lah yang lain lu akhiri khol nge ngerawat negara lu wis dilakoni selawatan ojo ana corona leren kok selawatan tahlilan ojo sik leren sing liyane ngeyel kene ya wis leren lu ngono iku kudune negara juga bisa melihat kenapa santri yang ribu ratusan tahun khol ratusan tahun kok iso dikon kon leren kok leren karena apa hidup bersama dijaga bersama kekuatan bangsa dan negara dan negara lo polisi baterluon nuon mulan nona santri lu pengajian kak nganggu helm ya menang ngono mau nggak jadi takoni negara lihat gitu ini kita ngerawat bangsa dan negara kebersamaan melano sama nujulali hidup bersama itu mesti dicokok tarane iki punya cara seperti itu tadi kol antarane sing liyane mulai rusuh to apa-apa yang menghasilkan kebersamaan ora mulai dengan alasan bid'ah akhir bangsane wacur islame korat ka arit ah, lha biasa ngene mulo amma ba'du dadi kekmu gekmu kok dimah Lo durung mulai ngaji. Ini lagi pembukaan nih. Hmm, Enggak, ini lagi muka dimah mula tenang mau tak. Tambah suwe pokoknya tambah kata gajarannya. Dan? Lagi mau naik lagi muka dimah nih, tenang mau tak sabar. Kaya. Ini untuk apa? Mengingatkan kita bahwa beragama pun kita ini juga harus tetap melihat kiri dan kanan. Anan, karo tonggo silaturahmi untuk apa? Karena kalau kerusuhan, kekacauan terjadi, kita besok raiso, sok, Ini edan Ini suriah pengajian ini di afghanistan pengajian ini di Bedil. kong ribut di teluk ising cincin kometong urang ribut, Taliban ribut, mereka. Sampai ribut, Jombayang, no, negeri ini sedang baik baik saja. Boten ada kelompok-kelompok yang memang harus nyontoh negara liane sing hasilnya hancur orang kok baik-baik saja mulai sampai sing islam sing model ngono-ngono itu nanti cekal ngono, nanti wis na, calambimu ono-ono. karena buktinya apa? ngomong khilafah Suriah hancur libya hancur saya merah libya karena Suriah kalau saya tahu rono Saya melihat negeri itu saat baik-baik saja dan saat kehancuran. Saiki Taliban pasar rusak semua. Meng perkara ribut iki Islam iku sing penting jenggot. Jenggot. Lu kaya ngene iki contohne. Ikhwanul Muslimin di Mesir ya ora payu, Hizbut Tahrir teng Filistin ya ora payu. Ah, lah teko dituku kok wong-wong kene. Wong sampah digolene ngene. Mm, no no no. NU berjalan sampai hari ini kemana mana Bahkan dunia sekarang sudah mulai belajar bagaimana memahamkan Islam dengan cara Indonesia, dengan cara Nahdlatul Ulama. Oh, Tenang mawon. Muluk sakniki kabeh wis nyuntu. Biyen anti tumpeng, saiki wis mulai gelem tapi sego kotak. Ora apa-apa.

cukur angin. <tuk> Gak niku tenggen kulo beri oh. Niki boten mau niki pun santri kape okay? saya ka. Okay? Ape tenang mawon. En oni gue enak takkan Dani. Dikir ya kete kete lah lah ilah lah ilah cukup. Sampai saya ngantuan mesti mel mele. Nanti sampai melok dikir sih menengin itu ru sampai ya. Ter NU niku muni. La ilaha illallah la ilaha illallah. Tadi sampeyan sing bodo bodoh bodho iso krungu terus nira, nira niki nah, ene meneng ini to. En ohku ya enak tarwehe niku rong puluh telu itir. Ora usah ribut sing bener 8 apa 20. Sing jelas NU aman. Sesuk ning so, akhirat kok sing bener iku 20, sing Ayo, nek bener iku kok 8, sampeyan duwe sisoro. Rolas. Lah nek sing bunter sing 20 sing kurang 12 golekne ndi? Berigo mula, tapi sampai nek loro. ya aja suwek tok PKU, ngono gentenan. Ning kono Muhammad dia mencret kena santet golek iki ya, Tapi nek ana kiai gudiken golek obat merah ra ning PK, PK uri Nek wis duwe rumah sakit dhewe, sesuk ya pindah ning rumah sakit dhewe ngono anu. Aku rasani bareng-bareng mari kita bersama kita jaga nggih niku mawon sakit kula aturaken monggo ya pengin nang mule. Somben meneh nggih. Men meneh, men meneh, men meneh. Men meneh tamu kula pun kadung ning pun ana sewu luwe anu sakno kula. alhamdulillah dalu niki kula remen sanget. Nggih, kula remen sanget termasuk panggih kali Pak Kusnadi repot sanget. Ya Allah, kali tiang ingkang sakit ngatur lalu lintas kepentingan lalu lintas politik ini Pak Gus nih. Tewong Wong Bang Ba, Bang Bao, pantesan Bang Bao ini jalannya apa? Ya Allah. Enten ini pejabat Pak Camat. Oh,

cuma dalane muka-muka wis gampang kalau lewat wau lewat dongpring sekeng belulo, nang dongpring dalane oh, oh, Butin apa napa? Kalau nelek seneng nih Wong Deso. Betul apa napa? Saya mana jengar para dalan ape? Saya mana dalannya ape? Engkau polisi mendino tak ini operasi sampai. Hari. Ane ajeng dalane elek Pak polisi saras-arasane dalane elek. Heeh, mm -mm. kula polisi mesti tak operasi bedina agar dalane apik. Ngono, mm -mm. tenang mawon elek. Mm -mm. biasa mlaku ngono. Gayane kaya, kaya duwes motor. Wong <laughs> Bang Bowo -ba, ndi gak ono motor blas liwat ora eneng kok. Endi ra eneng blas-e? Kula ketawu ra eneng mobil, ra eneng motor liwat berarti Bang Bowo -ba, iki gak ono motor, gak ono mobil. pasar pinggir dalan. Dene <tay> ngono iku polisi sing nyegat, ya war-wer-wer-wer ning kene, ning kono. Makane sampeyan ngeyel nek dia arahno polisi. Nah, wis ngoten mawon, mugo-mugo stayo barokah. Amin. amanah saking Pak Bupati boten? Monggo ngenten. Boten sampun. Nggih, mugo-mugo stayo barokah. Amin. Al-Fatihah. وعليهم عليهم من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله النعيم الحمد الشاكرين الحمد يوافي <applause> نعمه ويكافي ومزيده يا ربنا لك الحمد كم ينبغي لجلال وجهك الكريم وحاذي سلطانك اللهم افتح علينا فضح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا ذلك الكرم يا الله بشفاك برضاك يا الله اجعل اولادنا ذرياتنا تلاميذنا علينا علي الخير على عبادنا وقلنا سلم القيامة وحاسبنا مقاصدنا مقاصدنا الى الاخره ورزقنا حلالا طيبا وسلم أبائنا أمهاتنا من شيخ من شيخنا وجدات وجداتنا سيد العرب <سؤال> الله مغفر الله ومرحمه ومع في مفانهم الله من تحرمنا جرهم ولا تفضلنا بعض مغفر الله الله مجل القبر من تمرد الجنان الله مجل ما القبر من الليلة إلى الله محمد رسول الله في أقل يرضي أدم رضي فاذقوا لي في عباد وادخل الجنة ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Yalla Allah wa iyyakum min al-aid wal-faizin Naqabal Allah minna wa minkum taqabbal ya karim